Ji. Janjane kowe ning ndi gelagat
sliramu ora teko. Yo Jancane kowe ning ngendi gelagatmu sajak nyupriyani atiku sujana kowe kencan karo wong lanang liya. la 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 ae hey yo ae yo ae Yo yo la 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 ae hey yo ae yo ae Jojo lali janjine gak. Lah, miki jajal lunggahno sithik le Mas. Ora kaya biasane ngono ya. Ora kok biasane Oke. Walah penontonnya akeh ya, Nduk ya. Alhamdulillah nggih, Mbak. Waduh, usel-usel tampani Oh, no, nggih. Cahayu Indah. Baik saking Sidokerto. Baik Kakung. Baik Kakung. Iki nek ora ndulit pipi ra marem. Iya. Sik, daleme pundi daleme? Sidokerto tanggane Gimbul. Oh, iku. Sidokerto ngarepan rumah sakit niku ya. Nggih. Oh, nggih. Dalem ditenggo, Pak. nggih. Balik. Nggih. Oh iya, jambu sekalian cuma kamu. Alah, Pak Alek kok apian le, Caca. Ya, Diatur lola apa? tampani. Ya. Napa, Pak? Terima kasih nggih. Oh, Saliman sedap. dulu, nggih, Sugeng Riyadi. Aku entuk ya. sisan. Ya. Oke. Nggih, tambal ban. Selamat sore wilujeng sonten menjelang Nggih. magrib ya, Nduk. Iya, cek suwe. Maksudnya cek suwe Ya. ya. Terspesial kagem tuan rumah. Bapak sapa iki gak enek tulisane ya, Nduk? Duh. Mo Dek Aisyah Dina Fauziah. Nggih. Dalam acara ulang tahun ya, Nak ya. Nggih, Mbak. Yang ke berapa ini ya? 5 tahun. 5 tahun. Bedai 5 tahun. Ah. Spesialnya kagem Dek Aisyah, matur suwun sanget sampun nimbali wahyu manggala. Nggih. Mugi-mugi Bapak ingkang kagungan kersa Pak sapa aku ya urung tepangan lho, Caca. Bapak. Ora ana jenenge ning kene Nggih, ya. mboten wonten. Ora ana jenenge. Wis pokoke Bapak ingkang kagungan kersa mugi Nggih. rezekine lancar. Amin. Iya, ini tadi permintaan ya banyak sekali buat Adik Aisyah. Semoga panjang umur. Ya kan Amin. ulang tahun ya, Nduk ya. Iya. Terus apa di bocah sing pinter. Amin. Terus Dek Indah nambahi apa sayang? Mugi sehat selalu. Sehat selalu. Dek Aisyah iki pi genduke sing ndi, Nduk? Teng pundi? Di Aisyah Wah, teng pundi nggih, Bu nggih? Nyelempet iki ketok ya. Duh, Dek ora ketok ngene ya, Ora Mbak. ketok ya. Ah. Dikasih tembangnya sik Mas. Ulang tahun spesialnya buat Dek Aisyah. Ya. Ya, kan acara ulang tahun toh ya. Betul. Betul ya. Hari ini ngono kae to. Heeh, bener. Apa Iki sing versi- happy birthday to you lho, apa sing Apa jamrot ae, Mas? wis biasa. Apa Thailand? Oh, alah. Sik anu, Sudem kok ngomongnya kok wis biasa iki. Nggih kira-kira apa nyanyi lagu Jerman iki ketoke lho. Kayak ulang tahun versi apa? Ayo. Ulang milih. tahunnya versi apa? Ayo, Mas. Ya, dikasih. Ada satu buah tembangnya bareng-bareng ya, Nduk ya. Nggih. Al artis nek perlu gak apa-apa ya. Ah. Spesial buat Dek Aisyah yang lagi ulang tahun, yo. Hari yang kau tunggu bertambah 1 tahun usiamu, bahagialah kamu yang ku beri, bukan canda cincin, bukan seikat bunga
umur selalu ya Ndek Ya, ya. amin, Wis, amin. permintaan banyak sekali dari Pak Alek tadi ada 2 buah tembang lagu. Nggih. Wonten Cuma Kamu dan juga Jambu Alas. Nggih. Nggih. Lah iki sing saking pundi, Nduk? Saking Indah. dari Riki. Dari Riki Iya. ya. Pepeling dan juga Tombo Hati. Ini wong saking Mbak saking Sidokerto ngersake sambel kemangi. Sambel kemangi. Bapake tambal ban. Tambal ban. Wah. Sakera karuan pokoknya ya Nduk ya. Mas Nggih. Ari dikasih Jambu Alas ya. Sikat permintaan dari Pak Alek ya. Nggih. Pak Alek nyanyi dhewe napa mboten, Pak? Oh, nggih. nyanyi dhewe ya. Juga buat WML yang hadir selamat sore. Ya, fan-fan dari Wahyu Manggolo semuanya diucapin selamat sore semuanya, sehat selalu kagem panjenengan ya Bapak nggih. Sedaya mas-masnya juga ibu-ibuku tercinta. Halo bro, goyang dong. Wahyu Manggolo lo iki. Sur. Apa Pak? Dalem. Hah? Monggo, napa ngersake napa? Loro ati 2. Loro ati tok apa loro ati? Kelingan manis SMP, kelingan ramah kebuyune, tresno landase kasih sayange. Pak, aman itu. Oh, asem maneh tenan. Dadi Tak bojo kok isih, Pak. Matur suwun. sayange wis duwe bojo. Nanging aku wis kadung tresno. Iya iyo iya iyo. Rasane ati yen aku kurang lakon melu duwe asik Wahyu Manggolo. Oh, Mas Damien ya. Selamat sore. Balas wine ijo enti bakal ada semut burung rodo jog Wahyu asik.
wonten Jambu Alas. Ah, nek digomong ngene ya rumah saku rada banter ya, Ndok. Iya, sing bareng laku iki. bareng musiknya Muni kok hilang. Iya, tadi ada juga permintaan yang banyak sekali, sambel kemangi. Juga permintaan dari mbahku yang anu pojok ini ndi, Ndok? Oke, pojok kiri. Pojok kiri ngersake lagu wonten Loro Ati 2. Oke. Oke, banyak sekali lagu-lagunya. Yang urut dulu ada Sambel Sambel Kemangi. Kemangi. Capcus kembali bersama artisnya Dek Indah apa yang lain ya. Dek Devi ya, yo semoga satu batu bang bersama dia jeng Devi Parabola Wahyu Manggolo. Kok parah bener. Tapi ya. Yo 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 yo. Oi. Oke. Jangan asal sambet lagi kemangi kemangene ku nyambut gawe senasyan lawo tempe ning sehat ngombe banyu rokok linting dhewe senadyan manggon ana desa nyatane ayam tentrem kumpul Lolo ya ya. Ku trimo watone pokok seger waras ayamu kumpono kangkang regeti sawah He he ha ha. rabuke mangan saben dinane saka enak apa wong urip ana ngalem donya yen wegah rekoso urip bisa ibune seragam penyambut gawe aja lali Iya Mas. jangan asal kancu sambele kemangi manane bubar nyambut gawe senadyan lawa tempe ning sehat sekeri ngombe banyu mandi rokok glinteng
wonten Nduk Devi disalami sik lho bae lah. Demek pipine Demek iku nek ora pipine. pindo. Oh iya. Asmara permintaan dari Mas Damian Oke. ya. Oh kok aku gak ngevlog ya Mas Damian lah. Ngevlog gak? Oh. Bone sesek. Ngono lho kok wis marem lah yi kok iso delok sik aku jajal. Rene. Ah iki Mbak wih. Ngono ya tambah marem ta ora Mbah? Neneh pengen ae batine Iya, iso. nah. Marem Mbah. Salaman sik ah Mbah. Wah, delok aku gak mbok sangoni Mbah. Ali-ali tak plurute sitok. Yo ali-aline pirang-pirang ngono. Alah aja guyu untung nem goang ngono kok guyu barang. Satu buat teman sampun diaturi Nggih. permintaan nggih. Hah. Nggih. Iki ada apa lagi sayang? Ada tambal ban. Tambal ban. Ada pepeling. Pepeling ya, sing urut-urut saya nduk. Apa? Loro ati loro iku tambal ban. Oh tambal ban. Mau Ah. tambal ban karo pepeling sik endi? Dhisik tambal ban. Tambal ban ya, sikat tambal ban dados. Ya. Ah. Ayo bro, tambal ban yang mana bro? Iya. Sing ndi? Sing ndi Dok? Eka. Jangan lupa ditep-tep ya guys. Iyo. Ayo. Aku Hey. tukang tambal ban. Oh,
Cacat. Iya, kayak diundang-undang nggih, parben ngandaan. Bapak Bapak Agung. Baik, nggih. Saniki lanjut kembali permintaan banyak sekali ya. Nggih. Pepeling tadi. Pepeling, Yo, Mas. langsung diambil kembali bersama Diajeng Umala. Yo, Umala kawul-kawul ya. Monggo. Diaturi satu buah tembangnya wonten pepeling Mas Hari. Bakdo pepeling apa? Loro ati dua. Oke. Gubuk asmoro. Siap. Maju dong. Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah.
sampun ya, Tetap Dek ya. nggih, mangke Disetok, dalu nggih. mawon nggih. Soalnya permintaan lagu tinggal berapa lagi sayang? Ada Lorati kali. Lorati, Asmara. Asmara gubuk Asmara. Yang terakhir kali ada Gubus Asmoro ya. Nggih. Yuk monggo, dikasih satu buah tembangnya ada Loro Ati 2 dia jeung Atun Mbak Sagita Atun. si Kingsul. Yuk, sini sayang di Atun. Nah, sakmene iki aku apal kabeh sing urung Nah. apal mok sitok tok iki ya. Anyar lho, Dek. Iki cara keluaran terbaru 2026. Saya iki. jering iki, Dek. Lah ya 2026. Lah 25 loro tutuk kok 20. Lah iki disi-isi nduk lahir ngono. Diaturi ya sayang ya. Ya, Loro Ati 2 dados ya. Semoga Mas, permintaan saking Bapak sapa mau, Nduk? Pak sapa? Kowe sing nampani lho, Dek. Aku sing nampani. Bapak lanang. Bapak lanang, ibu ya wedok. Kok iso. Ayo Mas. Nah, nek umat sone kok gak koyo biasane ya. Luar biasa iki. Padahal aku gak tau melok kene. Ayo guys. Yo, monggo dadah. Hey, hey, ha. Ayo Mas. Orang apa aku iki
asmara. Ya, lanjut kembali bersama Diajeng Ita Mentek ya Yuk, sini sayang. Dicepetno ya Dok ya, mergo waktune wis sore ya sayang ya. Nggih, Mbak. Oke ya. Aja mbok. Lah apa? Kan mboke gak mangkat, Mbak Arum. Mbak. Oh, aku Karena sedang berduka aku nggih, Mbak roh apa Arum. sih? Ya. Pepunden. Pepunden alias Soalnya Mbah. gue paling tua nih kene. Jenenge Ben. Mbah. Nek ngundang aku aja Uyut, mbok. yut. Soalnya gue luwih tua men. Mulane aku mau melok ning kene Gene. mergo awakmu do cilik-cilik kan aku gak iso kuru. Jadi kepengen gandul iku Dadine aku truk diesel. mau melok kene mergo awakku ora iso kuru ngono. Gibul, ayo lo, aja nyebut merek kowe. Aja nyebut merek, Mbah. Apa, Mbah? 2 jam. Apa nek sing 2 jam? Metu wae urung kok 2 jam kok iso sampean iku. Biasane sampean yo mok 5 menit ta gene 2 jam bareng. Kok 5 menit ki apa? Maksudnya ndek niki nyawere paling sak lagu 5 menit nduk kok iso. Yo, monggo dikasih 1 buah tebange Mas Ari. Yo, kowe ketok aku mbok satru ya, Mas. Dulurem iki lho domi sik, Dik. Oh alah dulure indah to iku. Ayo Mbah, Mbah. Airene salaman sik, Mbah, salaman. Sing rukun, dak ngono. Harusnya kau tahu betapa sedihku, sepi tak sempurna bila tak ada lagi sayangmu yang tulus untukku. Harusnya kau tahu betapa hidupku sepi dan ku terluka hingga aku terjatuh, tersiksa batinku sudah tak sempurna. Rusaklah harapanku dan lalu kau pergi, kini terbang jauh hilang. Hey, hey. Dan baru aku mau lo deh. Hey, hey. Ha, ha. Hey, ah, hey, ah, hey, ah. Kurang apa ku padamu Hey, hey. sampai kau tak kenal aku Alek. hingga ku Alek. Ayo. Yo, nek joget sing apean. ora iso ape aku itu. Spesial Mas Damien. Hingga aku terjatuh, tersiksa batinku
diam kok mbok ojo lho, ojo. Asli ini loh. Aku nyawang joget tanemang aku wis gatelen tak ada nih.